tresno iki yen to aku sliramu rati angkoni senadyan donga rapi sonompo bakal tak joko yen durung kapisan mengkang kuwasa. Sebelum tugas negara. Iya, menghibur diri. Menghibur dulu. Engko nek wis tugas wis ra kumanan. Nggih. Monggo malih, Bu. Napa mulai? Bunda kira-kira mau menyumbangkan suaranya? Kalah yang lain loh ya. Mas Tulus mau nyanyi?
request lagu apa? Bapak siapa ini? Hadap kamera Pak, silahkan hadap kamera. Bila tidak kuat lambaikan tangan. Bapak siapa asmanipun sinten? Bapak Mino Hartono. Bapak Mino saking Wonogiri. Iya. Oh iya, minta lagu apa kira-kira? Gimana? Nyuwun lagu nopo? Gubuk Kasmoro. Gubuk gluduk Kasmoro. Ya, monggo Pak Manto dulu niki Bapak beksa mriki se. Mboten sah. Matur nuwun. Mudu, tem mriki riyen. Bunda temenin nanti ya Bunda. Gluduk Kasmoro nyuruhne lho, angel lho. Oh iya. Oh wis di DP cicilannya 12 kali ya. Aduh. Dikasih lagu campur sari sumi-sumi. Pak Manto dulu nggih. Kula riyen nggih Pak nggih. Nggih, monggo lanjut mengke atus dulu Ibu. Mboten napa-napa. Joget Niki Pak, kok- pasukan joget. Nggih. Siap. Monggo. Bapak saged nyanyi? Beksa mawon. Oh, mboten saged. Iso nyawer ya, Bu? Piye? Oh, tenang. Kenalan riyen Mbak Ira. Dalem Oh, nggih. udah kenalan nggih? Nggih, monggo. Monggo lanjut. Sampeyan nunggu. Kenalan riyen kan? Oh, dereng kenal lho dereng nembe kenal. tepang niki kok Kados ya. Mbak Ira nggih. Nggih. Mbak Ira Risma nggih. Nek kula Manto. Nggih. Manto itu ada panjangnya. Kepanjangannya? Karena lahirnya saya itu di Itali. Wush. Maksudnya Wong Itali. Eropa. Etan kali. Etan kali peneri Jerman. Oh iya. Jejere Mbok Man. Oh iya. Kados Manto itu kula lahir di Inggris Nggih. ditambahi MR. MR-e napa? Cara Inggris napa? MR Mister. Nah, itu nek cara Inggris. Cara Kula cara Mbok Man. MR itu jadi Mar. Dadine kula niku Marmanto. Marmanto. Kula nggih pun kuliah. Oh iya. Saiki dados Marmanto MM. MM-e napa? Marmanto memang Marmanto. Memang marem, Pak. Marmanto. Sumi Deira. Pasukan joget, Pak. Monggo, Bu. Iya. Asik. Yang datang jauh-jauh dari Wonogiri Pokoh, dari Wuryantoro, selamat datang. Monggo Wonogiri sukses. Zo. Dek, kowe pancen ayu, Tenane Pak Manto. yen kowe guyu nyenengke atiku. Lambene sigar jambe, Terus. yen tak sawang tambah ayune. Ho. Aku naksir kowe, Tenane lho Pak Manto. apa kowe wis ana sing duwe? Urung weruh. Wis ana 2 minggu Apa nih? tak simpen ana jero dadaku. Yo. Sumi Pancen ayu, pancen ayu. kembang aso asli Wonogiri. Wonogiri. Sumi pancen ayu, Pancen ayu. sumpah hati aku tresno sliramu. Sekali lagi Pak Manto. Yo. Sumi Pancen ayu, pancen ayu. kembang aso asli Wonogiri. Wonogiri. Sumi pancen ayu, Pancen ayu. wani sumpah ketiban ketane. Wah, gelem aku. Apa Mas kowe pancen tresno atiku iki isih ragu. Ojo ragu-ragu Parsuro. Pancen tresno Mas cepet lamar Mas Manto marang wong tuaku. Deira, iki ulan suro. Ora iso Bar maju. suro terus sapar. Terus. Mulut. Terus. Mergo mulut kuwi akeh wong iku. Oh iya. Golek dina sing apik. Wah. Arep kawin tenan. Ya, gelar budaya Prabu Jana. Selamat ulang tahun. Paguyuban Pelestari Budaya Jawa Nusantara. Yo. Kowe pancen ayu, Pancen ayu. yen kowe guyu nyenengke atiku. Lambene
biar jambe Piye Mas? yen tak sawang tambah ayune Tenane lho. aku naksir kowe Awas jeglok jeglok. apa kowe Waduh. wis ana sing duwe wis ana sesasi Suweman. tak simpen ana jerone ati Yo. sumi-sumi pancen ayu Pancen ayu. kembang desa asli Wonogiri Wonogiri. sumi-sumi pancen ayu Pancen ayu. sumpah mati aku tresno sliramu sumi-sumi pancen ayu Pancen ayu. kembang desa asli Wonogiri Wonogiri. sumi-sumi pancen ayu Pancen ayu. wani sumpah ketiban Tibane meneh. ketan ewu Waduh. Oh, apa Mas? Kowe pancen tresno atiku iki isih ragu-ragu. Yen pancene tresno tak tunggu cepat lamar marang wong tuaku. yen pancene tresno Jur piye? cepat lamar Marang wong tua tuaku. Ja. luar biasa Mbak Ira. Oke, Pak Manto sudah satu aja. Oh betul. Ayo Pak E. Asik. Ayo Bunda. Yo. Atak geol geol, atak geol geol. Yo. Oh, oh, eh. Yen liwat aku kelingan kupok kae biyen tak galer ning cagak kebak talisan warna abang tondo kasih sayang oper Jenenge gubuk asmara biyen kae tak nggo andum tresno yo nganggo bantal nganggo kloso bot abote ke taman asmara masuk nganti gagak rino oh dolare ndi dolare nganggo hae nganggo nggih mau dolare ayo Bu dolare Guru ndi dolar Bu Guru dolare toke Bu apa Guru tunggu mas untuk proyek akeh lho Mm-mm. Oh, sarapan. Nganti metu mas tim mas Wonogiri ya toh iya oh, sarapan santap siang iya santap malam oh gitu wes koyok bis bis patos double ya mas Oh, ya oh, kandhani iya, ya spektakuler Luar biasa. gelar budaya Pramujana oh. Anjay. Iya. Ya ya no. Sampai nyanyi, Po. Ayo Pak E tutup. catetan sakjroning ati kan luntur anak marah ati aku kowe dadi garwa kapan akad nikahe mergo leren ning gubuk asmara ayo oke selamat ulang tahun buat Pramujana yang pertama semangat guyub rukun sepi ing pamrih
rame ing gawe. Liwat aku kelingan gubuk kae biyen tanggul lereng ning jagat kebak tulisan warna abang tondo isih rawan jenenge gubuk asmara yen kae kanggo andung tresno tanpa cacat tanpa kloso bot abote ketaman asmara Gubuk kae nyimpen wati ewon biyen temekan saiki gubuk kae cebak trita wayah wengi nganti gagat rina hae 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 piro kuwi telu oh telu ayo ora sah nggo kuwi go catetan sajroning ati catetan gantung saya yo marah ati aku kowe dadi garwa merteleret ning gubuk asmara hae iya heeh Pancen indah di sawah gunung gajah mungkur wono kiri keseng sematiku yen nyawang waduk wono kiri pancen katon asli san saya tino minggu mas sing edo plesir padha numpak prau senenge atiku rasane ra krasa jebul wayahe wis sore ingol di wono kiri nadyan gingsul mas saya merati tiwul dik wono kiri wong wis kumpul iwal mas ngati raja aku malah saya tresno tiwul dik wono kiri golek kempul malah entuk rondo guru asik yo yo monggo jenengan bisa pak monggo ayo dan ini dan boten apal ini Mas Misno iya Mas Misno Mas Kesno monggo PJT pancen endah di sawah
asem atiku yang nyawa waduk warna kiri pancen katon asri sana saya dino minggu sing do plesir padha numpak prau senenge atiku rasane ora krasa jebol wayahe wis sore tiwul Dek awana kiri nadyan kinsol saya ora ati Dek awana kiri wong wis kumpul iso dadi tiwul mas ngati raja nadyan kinsol aku malah saya tresno tiwul mas sok awana kiri golek damel malah ing randa guru tiwul dik awana kiri nadyan kingsol malah saya merak ati tiwul dek awana kiri wong wis kumpul malah ora iso dadi wis suwe ramangan tiwul jenengane ngaku-ngaku Wonogiri Dik. ora tau nyanyi kok yo nggih kempling Oke, pasukan joget sambil nunggu jam pinten Pak mulainya. Nggih. satu lagi Yang dari Wonogiri Yang dari langsung ada Wonogiri, 25 Allah. kecamatan. Mas Dalang luar biasa SMP-nya udah joget. Pramujana. Saya temennya Mas Yanto tapi SMP 3. Monggo Bapak. ayo Pak Komandan Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi katingaren tindak wae ora numpak taksi Enteng nggih becak. dewean opo ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani Leresan mas alias kebetulan Asik. belanjani kata roda kapotan tenane yen purun mas enggal-enggal rencani tekan ngomah mangke tak damelke kopi aku sing ngopahi matur suwun Mama Di berkah barokah selalu kata rezekine amin monggo bangun wong legan keren ngomong hey niki blonjo napa Mbak Yu badhe tinggaan ampun gelo mas sampean ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar Pahing oing oing waduh rawan rondo Jauh. kanggoku ya memang penting ya Allah Neng semarang mas tuku kelang opo anting-anting Josumalah ya ben rondo dijamin komplek Mbak Risma nggak ada bedanya ya Dalam? antara janda dan tidak tidak tetap ada kemplik masih perawat bisa dibuktikan ora Oh, gitu. Iya. Iya sambil menunggu waktu pasukan joget monggo Pak oh ayo kakung matur suwun ndak pundi Mbak Risma badhe tindak pundi Ayo kenal
kowe ya. Kadingaren tindak wae ora numpak taksi. eneng dokar Dewekan apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani. monggo bapak kelarasan mas alias kebetulan belanjane kathah rada kabotan yen purun mas enggal-enggal Asik, yang mau sawer silakan. Opa esok jebule luar biasa. Laris manis Mbak Risma. Amin. Monggo Itu wong legan golek momongan. Niki blonjo napa Mbak Yu badhe tindakan. Ampun gelo mas sampean ampun kuciwa aku lo rondo anyaran ditinggal Awan-awan lunga blonjo ning pasar Tambun. Prawan rondo kanggoku penting disun. ya Allah ane semarang mas Marai. tuku gelang nopo tuku suwang senadyan rondo ya mas rapopo sing Masih penting bisa aja berdiri. Asik. Oke. Oh Iya masih bersama Campur Sari Prabu Jana. Prabu Jana. Mas Peti kerepnya apa MC-nya? Benderanya apa benderanya? Prabu Jana. Prabu Jana. Prabu Iya. Jana sawarane punya malih Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi bagus ngaren tindak wae matur suwun dewekan apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani. kerasan mas alias kebetulan belanjane kathah rada kapotan yen purun mas enggal-enggal ngrencani tekan ngomah mangke kula opae Magelang, opae Magelang, dimek-mek pegele ilang. ya Allah dipijeti nggih Itu wong legan golek momongan. Niki blonjo napa Mbak Yu badhe tindakan. ampun gelo mas sampean ampun kuciwa aku lorondo anyaran ditinggal blonjo Awan-awan lunga blonjo pasar Bekasi. Apa kuwi? Prawan rondo kanggoku sing penting serasi. Asik. aning semarang mas tuku gelang opo anting-anting jasumala yang ben rondo dijamin Selamat datang Presiden MC Purnomo, luar biasa Cak Pur. Nek kula numpang tenar, saya temennya Cak Pur. oh nggih Luar biasa. Loro Cak Prabu Pur. Jana luar biasa. Monggo Pak Ye. Medi. Mbak Risma. Campur mau nembang? Nah, nek boten kersane Pak di Larto. Ayo Mas, nggih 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 Jonggrang, dalem Kang Mas kowe manuto. Ya, asik. neng yo enek perjanjian ora langsung manut Kowe dok aja aneh-aneh. Icik icik icik
yen Bandung lanange Ora wedi, ora wedi. putra ratu pengging Prabu Damarmaya Duwe apa? aku duwe aji sekti Bandawasa Iya. Rara congkang manut tasana bundut karo manut Ora. asik Joko Bandung. piye congkrang Aku terepe pelapono. matur bebanane apa Candi Sewu. Candi Sewu Sawangi kudu hati-hati. iya congkrang panyuwunmu tak turuti musik Yo. tak sawer tenang aja Tokno kabeh. Tokno kabeh Bandung. tak sawer sawer Yo. Goyang bunda. yuk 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 Pancen. Rara congkrang kowe pancen ayu tenang Ora mokal. mokal yen aku nandang kasmaran Waspadana. waspadana prajuritmu kalah perang mula kowe dewanita boyongan boyongan Aja ngakak kowe aja kumalungkung. asik Perang iki kanggo kudurung rampung. iya cawe dojanane Senopati Kamas Prabuku Apolo asik kang wis sedo sirna alas asik segara yo tobat-tobat kowe wanita sing hebat golane ora ngerti yen banding lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bandawasa piye Rara congkang manut asana bundut karwa manut pena oga Joko Bandung iya congkrang aku nerepe pelapono opo matur Candi Sewu Candi Sewu Sawangi kudu dadi iya congkrang panyuwunmu tak turuti matur nuwun Mas kru campur sari isih meneh siji se wah duitku entek tau nyawer engko alah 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 kowe tanggung jawab lho kowe alah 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 Gembal. entek alah alah Ayo. wong kandele ya wis wong pisan ngapusi wis saking ngene Ngapusi. supaya awake dhewe iki etok-etoke ning alas gubuk Mas Semoro gubuk Asmoro digayengke Mas ayo oh iya Pak jenenge tekone telat ketok ya Pak wis pokoke duit kayak pitik ora gelem ya ora apa-apa padahal aku urung siap lho Ndri Medi ya wis kono masuk bapak kon nyanyi terus piye ya wis ayo ayo gubuk Mas Semoro Mas gayengke musakmu sadurunge adzan tak gayengke ayo yuk seni budaya Prabujana harus memandangi Nuswantara. Ayo kita seni budaya Jawa kita lestarikan supaya tidak dijajah oleh kebudayaan Barat. iya Ayo Isara gubuk Asmara nek ora ya pokoke apa wae, apa podang kuning. podang kuning ya Pak Podang apa? Pokoke dadi. oke podang kuning Mas Ya wis podang kuning dadi gubuk Yo. Asmara dadi wis wae. Tatas podang kuning ya, Nduk. ya monggo Asik, podang kuning. no Yuk, yuk, yuk. Paciran Esuk awan ning omah wis ora krasa. kaluyuran Lalu
sawise asik iku bunga yen lakon dadi bojone ayo dong ora bakal atiku